bab peperangan iki. Coba ayo padha disurasa bebarengan kanthi meninging cipta, meneping budi, jumenenging kadewasan. Aja nganti ana kang rumangsa dadi korban, aja nganti ana kang rumangsa gedhe lelabuhane. Sarta aja nganti ana rasa rumangsa kelangan sebab kudu pisah lan katresnan. Gugure para senopati nadyan iku kalebu cendheng, sentana apa dene putra. Nuni iki Kanjeng Hyang. Upamane kaya sira nggih Arjuna. Yen nganti sira larut pangayuting pikir nganti sira rasakake angles kekes. Rumangsa kasempalan si Abimanyu banjur alun nalare ngayung ragane kegawa saka tumawung rasane iku mengko teges padha karo wuta marang pangurbananing liyan. Liripun kados pundi Kanjeng Hyang? Arjuna, ing kene wis ora ana kurban lan kang ngurbanake. Ing kene wis ora ana labuh lan kang den labuhi. Anane mung wujuding sanggeman kang binadar. Sumurpa nggih. Sesangemaning satriya kuwi mau bakti yoga. Sesangemaning titah iku karma yoga. Sesangemaning manungsa kang asta yoga. Yoga kang mengku surasa manunggal. Patraping panembah kanthi cara budayane dewi-dewi. Budayane pandhita bisa sampurna sarana bakti yoga kang ateges ora pedhot kudu tansah jumenangake panembahe marang purbaning kawasa. Budayane kawula lumrah bisa sampurna sarana karma yoga kang tegese awas, mulat, waspada, eling marang ing sadengah pakarti. Aja mbabar cipta lan pakati asor kang jinajat. Nanging mbabara dharma tumuju marang rahayuning donya prapaning delahan. Nanging yen budayaning satriya iku kang sinebut asta yoga, perang bisa mujudake bebanjaran sekar-sekar kang endah tumraping satriya. Perang mujudake kaya dene andon asmara kalawan lulute. Perang uga bisa mujudake papan panembah. Duh Kanjeng Hyang, jimat sembahan kula pepunden kula Hyang. Tumrontong raos sing manah nadyan tasih karaos tapetipun